Jangan lupa like, comment, and subscribe channel YouTube Sukirno 85. Ya rasa sinamur kang dumunung ana diri pribadi rasa kepenira ya rasane ingsun baca driya kang ginayuh pring kalokaning jagat asipat moka nanging kaeksi dene kaelane jagat ditelan Gusti kang murbekrat kang ana bangun dan alam awilaloko Jono loko, Indra loko, Guru loko. Dene hanekan kabeh limo, dumadine swarga loko. Wis kanem songo babahane dalan nepsu. Mula ade tumindako, jejere manungsa kang utama. Tingkah kang tinatah Gusti. Manembah ibadah mring bebrayan aku.